Ini banyak sekali permintaan Mas Jogliti Dawuh leres supaya lah iki karek bocahe kersa apa ora gelem apa ora. Nggih. Supaya duet Mas Ardi kawan Mbak Niken Salindri. Siap. Banyak sekali permintaan. Monggo. Ya coba. Nah, diaturi jumeneng supon musik Mas. Ya, supon musik. Ya. Wis sing garapi Mas Jogliti Jongluduk. Nah, ya coba. Yuk berpacu dalam musiknya Indonesia. Yuk. Gamelan Syoko. Dewa Agustus sering ketemu kalau manduk Niken. Oh ngono ya. Alhamdulillah. Nggih. Wis tak rono bingung iki. Ayo kanca ning gisik gembira. Halera-plera. Duh Niken Salindri daturi jumeneng musiknya katut. Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Satu tak
Bunga pamer bojo Mas, yo Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk saka Blitar, Jawa Timur, yuk kaya ngapa musike Indonesia. Mas Tato, ya kaya ngapa? Pamer bojo, yuk Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk hadir di panggung menghibur para masyarakat Siwalan, yuk. Butuh klambi anyar sing neng jero lemariku nanging pacar anyar sing kok pamer kene aku neng apa seneng aku iya gawe laraku pamer pacar anyar neng garapku. Yuk. Butuh klambi anyar sing neng jero lemariku nanging pacar anyar sing mbok pamer kene aku. Ayo ya, sehat sedaya nggih. Terima kasih. Pokoknya tetap barokah. Ya, alhamdulillah. Lama itu. Masyarakat oneng Siwalan Munggur Mojogedang Nggih. sangat Si Uning saged, Sri Tanjung saged. Sri Tanjung, ya Sri Tanjung, ya. Tolok saged, Dok. Tolok. Yo. Si aneh. Ya, ya. Ya. Dun. Ana Dok Niken, ya Dok Sepia. Bunda nangis, Bunda nangis, Pak. Nangis bahagia, Nduk Ken. Ya. Nggih. Ya, ya lihat apa ya, lihat anak Safia ya. Jadi kita bersyukur Allah kasih kita sempurna dalam bentuk badan. Bersyukur ini anak cantik, suaranya bagus. Amin. Semoga nanti kedepannya Safia menjadi anak yang soleha, Amin. cantik hatinya, Amin. sukses dunia akhirat. Amin. Semangat ya anak cantik. Oke, semangat. Harus percaya bahwa di balik kekurangan kita Allah kasih kelebihan. Oke, harus Bunda. Sampun nom kamko aku nggak bisa. Oh, sama. Siap, makasih Bu Santi. Nggih. Sini kan Makasih sembah dukung nuwun. seperti ini. Harus memberikan apa yang kita punya, ilmu, pengetahuan buat adik seperti ini. Ya, Tante. Matur sembah nuwun. Sampun Om Kangko. Sambut. Oh, nggih, siap. Nggih. Punten wonten kurpatan. Sambut. Sembah nuwun, sembah nuwun, Nggih. sembah nuwun, sembah nuwun barakallah. Nggih. Banduan, banduan. Bukan masalah apa-apa ning masalah kepeduliane beliau Mbak Santi terhadap anak-anak yang bertalenta utawa duweni kabisan Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk. Cek dawuh leres, Gus. Dawuh leres, dawuh leres. Ya, sebisa mungkin orang tua itu bayangan anak. Apa yang kita lakukan, apa yang kita contohkan Ya. sesuai dengan mengedukasikan generasi bangsa atau anak-anak kita nantinya. Mudah-mudahan adik-adik ini akan menjadi generasi bangsa Siap. yang berguna dan berbakti terhadap orang tua. Nah ini yang jelas kita harus bukit berbunga. Berbunga, asik. Bukit berbunga. Ya, nyanyi nasi, nyanyi nasi, nyanyi nasi. Ya, saya. Kanggo Ken, Ken. kanggo dulurku Ah, mungkin diaturke lagune Bukit Berbunga nggih, Mas. Oke. Siap. Nggih. Sama-sama. Hah? Oke. Ya, Nggih. Sementing aman terkendali. Kok aku iki niku barometer budaya kok ya. Oh ya. nek gen kula niku enten Mas. Apa? Teng mburi ruame. Hah?
bengok-bengok. Hah? Ning sajene ilang. Nek ngriki mboten. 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 Masalah ya ora enek saja. Salah gua mbok kancani. Iku tak matur nuwun nggih Mas. Ah nggih siap. Nggih, ingkang baku kula Nggih. pribadi kalian Mas kula Joglutuk Nggih. namung nderek-nderek urun donga. Amin. Mugi-mugi Ayo Kong. oke terus. Mula awake dhewe setiap tahun rene iki pancen bener. Mergo sejarah tumraping awake dhewe ya Mas Gareng. Heeh, Truk. Gong. Sejarah piye ya, Truk? Wiwit awake dhewe mbiyen ajar utawa isih merangkak dari bawah wiwit saka ing SMKI udakara akhir kelas loro SMKI awake dhewe serawung lawan para warga masyarakat ana ing Siwalan kene. Ngene ya, Truk? Iya. Nganti sakyahene isih pinercaya dening para masyarakat ana ing Siwalan. Ngono wis manjing wong liya dadi dulur ya, Truk. Iya, pancen kaya ngono mula nek neng liya daerah aku hitungan, lek neng kene aku ora hitungan. Oh, ngono ya, Truk. Iya. Niki telase sementen Mbak Santi, para masyarakat nggih kangge yoga sinden dan kru semuanya duwe Jolaras Indonesia. Kula mang paringi nggih monggo, mboten nggih mboten napa-napa. Oh. Ikhlas tenan ya, Truk? Ikhlas. Mergo kanca-kanca sing anyar-anyar iki roh doan perjuangan awake dhewe. Iya. Sing lawas maksudnya. Heeh, sing lawas iki do roh. Lah sing anyar-anyar kaya Inun, kaya sing genter, kaya sing apa jenenge kuwi? Apa jenenge kuwi? Sing endi? Ya sing nom-nom sing sik bocah-bocah iki do ora ngerti perjuangane dhewe dhisik rene iki piye. Lah iya. Mula nganti saya ini isih tetep lestari. Matur sembah nuwun muga-muga nggone pasrawungan kelawan para warga ning Siwalan nganti kapan bae tanpa winates ya Mas Gareng. Heeh. Pancen ya kaya ngono wong nyatane biyen iki nate ganti sepisan mergo aku ora iso ndadekake goyah tumraping para warga Siwalan. Mula tetep balik nang awake dhewe nganti sayaene nganti anake 3, 4. Lah iya, iya. Ngono ya Mas Gareng. Heeh, mula iki wis jam 2, Truk. Wah, wis jam 2. Heeh. Gunane apa jenenge nanjake para pengrawit lawan para swarawati. Yoga-yoga iki kabeh kru duwe Jolaras Indonesia kita mulai start malam hari ini. Oh iya. Mulai start. Heeh. Dijaga kekompakane, kesehatane. Jangan lupa imunisasi. Oh ngono. Mergo arep perang jroning sesasi. Heeh. Awake dhewe lumadi ning budaya. Wah iya, sesuk nang Nganjuk terus balik neng Ngawi, Nganjuk meneh Blitar. Lah iya. Rambatane mbiyen awake dhewe iso dikenal dening wong pirang-pirang ku mbiyen rambatane ya saka Siwalan kene ya, Gong. Heeh, pancen ya kaya pokoke wong urip aja nganti ora nggunakake jas merah. Oh, jas merah ki apa? Jangan lupa karo sejarah ngono lho, Mas. Oh iya.
Ya. Pancen yo kaya ngono ya, Gong. Heeh. Tur nyatane anggone masyarakat ning Siwalan lan Mbak Santi sponsor utama utawa donatur utama. Lek wong tinju kae minangka dadi promotor. Tidak akan matah semangat, tetap kenceng. Nyatane lek wayangan kaya ngene iki sing kerejeken ora mung dalang yoga sinden dan kruson sistem ning klebu para bakul-bakul pedagang kaki lima utawa UMKM berjalan. Wong nyatane aku entuk laporan penjane Mbak Santi sore mau ngendika nek sing dodol ning kene iki larise ora jamak. Ngono ning lapangan ya ning lapangan. Mula kaya ngene iki berbagi rezeki ora mung UMKM, uga sing jaga parkir para karang taruna muda-mudi ana ing Siwalan kene ya entuk kas. Oh, mergo anane parkir kuwi mau terus. Oh iya. Pancen ya kaya ngono mula sing darani wayang kaya ngene iki mrembete tekan ngendi-ngendi. Ngono ya, Truk. Ya muga-muga barokah tumraping para warga ana ing Siwalan kene Munggur Mojogedang. Lan utamane panjenengane Mbak Santi sing wong liya wis manjing dadi dulur. Tetep sempulur leh padha seseramungan lan nyambung silaturahmi. Sukses usahane, pabrike gendang dadi, awake dhewe ndang wayangan yang Jakarta. Oh ngono, Truk. Iya. Masalah wis ujar wis janji ya, Truk. Iya. Iki nyatane wis iso ngeruk insyaallah karyawane 350 wong. Menciptakan lapangan pekerjaan. Iya. Luar biasa ya. Dadi ya ngetekne pabrik ya mencari keuntungan, ning di samping itu juga memberikan lapangan pekerjaan tumraping para masyarakat sing kono-kono. Saiki kok sing do di PHP lho, Truk. PHP kok betul. Dipecat saka pabrik lho, PHK goblok lho ora. PHP ora. Lah ya kuwi nyatane Sritek tutup. Lah iya. Banyak sekali karyawan-karyawan yang nganggur ning penjane Mbak Santi bertekad nggone ngedekne pabrik insyaallah iso lancar lan sukses. Ora mung hasile nggo dhewe ning iso murakapi kanggo wong pirang-pirang, kanggo wong akeh. Mergo apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa wong pirang-pirang. Ngene ya, Truk. Iya. Oke sing do lenggah. Oh ngono klebu dulurku sepuh saka ing Sragen menjane Ki Dalang Simon. Para ket sore ling nunggone karo madine lanang. Oh ngono ya, Truk. Iya. Ya wis menehi job karo aku insyaallah engko tanggal 11 ana ing Gesi. Sragen. Ya, Mbah nuwun. Mas Simon. Ya, seniman dalang luar biasa, juga pranata cara, juga MC. Oke, apa-apa diayahi. Wah, ngono. Mantan dadi duit kendile orang guling. Ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
Nduk Sevia. Nah, didhisike sik. Ah ngono ya. Nduk, cekelan mikir nduk Cahayu. Sampean mau tekan daleme Mbak Santi jam pira? Nduk. Naikkan Nduk, dinaikkan. Pun mikir pun muni dereng. Sampun, Pak. Sampun. Nggih. Sampean dugi mriki daleme Mbak Santi wau jam pinten? Jam pinten nggih siang tadi, Pak? Siang. Oh, berangkat saking Jakarta. Boten. Tangerang. Boten, Boten. saking Wonogiri kemarin. Oh, mudik riyen nang Wonogiri. Ada acara kebetulan, Bapak. Oh, acara nopo? Acara pertemuan rencang-rencang disabilitas. Oh, ngaten. Nggih. Ngoten niku nggih wonten perkumpulane nggih, Mbak Sevia. Nggih, alhamdulillah Oh, ada, ngaten. Bapak. Ah, nggih, syukur ah. Nggih. Panjenengan wonten mriki nembe sepisanan. Mbak Niken riyen nggih ngoten. Bibar saking mriki wah langsung mumbul jenenge ora karo-karuan. Ngebeki jagat wetan lor kidul wetan kulon. Muga-muga sampean iso mengikuti jejake Mbak Niken Salibri ya. Amin, amin, Allahumma amin. Sampeyan nembak klasik apa? Jajal nek perkara lagu-lagu saiki aku wis ora maido. Ning aku pengen sampean ngunekne tembang klasik. Mergo sing mirsani sing nganti sayahine isih kepareng wungon utawa lelekan utawa tirakatan ki biasane para pinisepuh. Nggih. Nembang klasik napa? Sinom? Jineman nggih, Pak. Bapak. Jineman napa? Jineman ular kambang. Weh, saged sampean? Nggih, insyaallah. Ular kambang nggih, coba kaya ngapa? Aja kula tak pengen krungu. Nah, jineman ular kambang. Sesuk langsung balik ning Jakarta, Nduk. Dereng ngertos kadose nggih. Oh, Langsung ngaten. balik. Nggih. Aja, nanu ya. Jarwa moda mudane sang Prabu Nanu Krasna sae dadase jalani lemas kowe ketang rayang kro kancane angel lho, Nduk. Kok iso ki sing dadi gurumu to sing marahi sapa, Nduk Sepia? Nggih, guru kula kathah, Pak. Kathah? Nggih. Oh, contone salah setunggal. Salah satunggaling nggih kados Bude Yanti salah satune, terus
Sinten nggih Bu Kesi juga. Oh, ngoten. Sinden idolamu sapa, Nduk? Sedaya aku suka semua, Pak. Oh, tak kira lek Mbak Wiwit Widayati. Ngene apik ra jamakno. Pak. Sedaya remen nggih. Nggih. Kula izin minum sekedap nih. Oh, boleh Oke, minum, boleh gitu. minum nggih. Nah. Ndak di lek ra ngombe kentekan banyu ndak di degradasi. Sampun, Pak. Sampun. Nggih. Nggih. Sah sopan nek ngombe barang ya nganggo lungguh, nganggo dodok. Ya. Cita-cita apa, Nduk? Kira-kira, Nduk, sampean, Nduk? Cita-cita jadi sinden profesional, bisa sampai ke luar negeri membawa misi budaya. Wah, sip, amin. Nggih. Amin. Yo, entek nasi. Nanae ya. Bangsa berambang sak sen lima berjuang abot nagara berambang sak sen telu berjuang timen bersatu narimo ora open ora dawe butuhku dimene kajen Luar biasa. pangapunten tesih kathah kirangi Pak Nggih, lenggah riyen ya, Nduk. Aku mesane lek sampean ngadeg kesuwen. Nggih, Bapak. Wo gentosan kalian. Ayo genti anak wedok. Rahesta Dika Chandra Dewi sing sore maurung entuk kesempatan untuk bawa. Nah, ngono to, Rek. Ya. Ya disepati cara Bali, Mas. Ya. Ya disepati cara Bali. Mari berdiri. Yuk, Mbak Rahesta Dika Chandra Dewi. Yuk. Pak Dalang. Sugeng dalu Mbak Sinden. Ya kan iki kan teng panggung. Teng panggung wis ora enek bapak karo anak, enenge Sinden karo Dalang ngono to maksudmu? Lah nggih. Ha ya kudu kendel ngono. Ha nggih. Mbak lep TikTok e kemo ayu kok gitu. Tentu ini kekendelan kaya ngono kuwi. Nggih. Pripun kabare Mbak Sinden? Alhamdulillah sae. Sehat. Sehat. Nggih, alhamdulillah nggih. Sekolahnya lancar? Lancar alhamdulillah. Saiki wis kelas piro? Kelas 3. Kelas 3 SMP. SMP no masa SMA. Iya, ya SMP. Ya. Iki wayahe lulusan sekolah lho, Nduk. Nggih. Sinau sing tenanan. Nggih, pangestunipun. Sinau sing tenanan. Nek perlu wis daftar ning guru les to? Ampun. Les apa? Pelajaran no. Bener, pelajaran. Maksudnya iki pelajaran apa gitu loh. Oh, mendete napa? Lah njukuke apa ngono lho maksudnya. Oh, alah, nggih, kula mendet matematika. IPA kali bahasa Indonesia. Cocok, kuwi diambil semua. Bahasa Inggris ora? Mboten. What's your name?
My name Rahista. Oke, yes. Nggih. Oh iya. Yes. Jadi matematika, IPA, bahasa Indonesia. aku mbiyen sak kowe kuwi nduk, tenan. Nggih. Sekolah nang SMP, SMA. Iki pelajaran opo wae tak pangan? Gurune napa pelajarane? Pelajaran. Oh, pelajarane. Nggih. Oh, apuk sisan kok. Dadi nadyanto berkesenian oleh ning pelajarane aja nganti ditinggalke. Matematika tak pangan, bahasa Indonesia tak pangan, IPS tak pangan, IPA tak pangan, no cuma kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan dadi. Sing endi? Sing IP sing endi? Ora tak omongi. Oh. Nggih. Ya, kelas 3 wis kudu fokus sekolah, ora usah pacaran lho ya. Mboten. Ora. Satpamu neng kene lho, satpamu. Nggih nika sing kacamatane double nika. Double piye? Lah Ya kacamata ki mesti loro to. Nika lho. Papat. Papat. Nggih. Kacamata kok papat? Nika lho. Anake sapa kae? Nah. Genah masmu no nggih. tongamu Oh iya luwak. lali. Nggih. Lek bapakmu wis ora ngatasi mergo wis ditinggali lunga terus. Nggih. Lah satpame ning omah kuwi Masmu Jendra. Jos. Cocok to karo Masmu ya? Cocok. Cocok. Aman-aman. Karo adikmu ya cocok ki mau, Deka. Ndak patek jane. Kok ora patek karo adik kok ora patek? Beh cuwengkre lho Pak Dalang. Cengkre piye ta? Cuwengkre nek kalih kula niku cuwengkre. Nek kalih Cengkre. Mas iso munduk-munduk. Heeh. Nek kalih kula iso Adeka diem. Biarin, tak bilang mah. Matene kuwi pramboten anyel kula. Lah nggih. Wis. Heeh ya. Ning ora apa-apa ya adikmu kuwi pancen sik cilik kok. Nggih, tesih dereng napa? Dereng berakhlak. Nggih. Mungkin nak nggih enten piyambak akhlake. Lambe mulai ngomong iki. Bisa belum berakhlak. Adikmu ki diopeni, Nggih, kula disinaoni. Nggih. Ora kowe lek senengane dolan dhewe tak gekne adik neh lho iku. Mboten pun setunggal mawon. Lah ngapa kok setunggal mawon? Setunggal kaya ngono nek kalih niku ora ya. Jane kula niku salut kalih Mas Jendra niku. Ngapa? Duwe adik bentuke ngene-ngene iki kok ya mampu ngoten lho. Mampu ya. Sing sitok ngene kan buenten to kula kalah Beda, ya nggih. Heeh. Kok panggah tapi Mas Jendra niku wonge mboten gagas kok nggih. Heeh. Mboten nek kula kan napa-napa kula pikir. Iya bener. Nek Mas Jendra karepmu sak solah-solahmu. Heeh. Nek nganti menggok Kampleng. Heeh. Niku Mas Jendra. Masmu ora patek gagas kok. Nggih. Jangan empung gagas karo yange ora gagas. Mantek. Oh ditelepon neblas atau diangkat sing ditelepon lak kowe to? Nggih. Oh. Lah nelpon kowe piye? Yange Masmu. Mboten biyange Mas Jendra tok lho. Sapa? Angger Mas Jendra niku pun bobok ngono to niku. Heeh. Kancane, wah, nelpon Jendra ning ndi wayah latihan. Heeh. Wayah latihan Jendra ning ndi stok. Nggih Mas, tak gugahe. Mas tangi latihan nggih. Yo sik 5 menit. Engko telepon neh. Jendra ndi latihan? Sampai latihan jam 7 jam 11 lagi budal. Pancen Masmu iki pengawak Kumbakarna. Lah nggih ngono nggih. Badoke akeh turune ya suwi. Masmu iki ngono kuwi. Lah nggih. Nurun sapa to jane iki? Ya ora enak sing diturun. Walah, tak kira lek nurun anu. Ya medine nurun bapake masa nurun tanggane. Bawa belok barang? Nggih. Belok barang. Napa? Kowe matur nuwun karo Bunda Santi. Nggih, matur nuwun Bunda Santi sampun rutin memanggil kula sak rencang. Maksudnya keluargane grupe papa kalih kula Mbak Niken, Dek Safia mengke nggih ngoten niku semoga lancar rezekinya. Amin. Diberi apa jenenge? Diberi kesehatan. Terus usahanya semakin sukses. Amin. Amin. Kok makin lama kamu makin cerewet sih? Iya sih, sebenarnya emang jiwanya. Oh jiwanya gitu ya? Nggih, Rian niku bohong. Bohong, pendiami bohong ya? Pendiami bohong. Aslinya seperti itu ya? Nggih, aslinya ngeten iki. Turun sopo lara turun mboke. Ayo. Ditungakne mbokmu kuwi, mamimu kuwi. Selalu Selalu sebelum sehat. tidur setelah sholat. Apa? Sebelum tidur setelah sholat. Apa to kuwi? Loh, mendoakannya itu loh sebelum tidur setelah sholat. Oh iya bener. Nah, pripun to Pak? Iya. Iya ya kowe lulusan SDIT. Islam. Aku nek bab perkara agama kalah karo kowe nduk tenan. Nggih. Nek perkara maca Al-Qur'an aku isoku mung Iqra 2.
Nah gue les maca. Ya ngeten temen. Mboten Pun nembang. Alif fathah A, alif kasroh I, alif domah U, A I U aku iso. Yes. Ta fathah ta, ha domah hu, kap domah ku, tahuku. Iso. Tahuku. Ya. Ya, jajal bawa. Napa niki kelinci ucul? Heeh. Nggih. Ya, dan aja. Aduh klinciku Oh, zaman yo ndalang barang wis ndalang ping pira? nek mboten klentu sekawan. Ndalang ping 4. Nggih. Nyapa lho dadak ndalang barang. Gen masmu karo adikmu lho. Napa-napa kan perlu dicoba. Lah ya kuwi nari yo les, ndalang yo les, nyinden yo les. Matematika yo les. Terus rumah saku les kabeh to. nggih ben pinter multifungsi. Oh iya. Multitalenta, multifungsi. Iya. Lambemu. Heeh, ndalang yo iso nari yo apik. Ngene iki rumasane bapakmu ra bangga yen duwe anak kaya awakmu kuwi. Bangga. Enggak, alhamdulillah nek Bang. Anggere aja galak-galak. Nggih niku sing ajeng dirubah niku jane. Lah iya, heeh. Heeh. Galak kaya mboke. Ya. Ya. Terus ngalor ngidul tepung gelang mung saumah tampil kabeh lho nduk ta. Ya ta? Nggih. Nah, awakmu nyinden, adik ayo mayang ra ketang seprapat jam, Mas Indra awan mau, terus Mas Pandu ning bagian syuting ndi anakku sing buar pe. Ya sing gede dhewe, nah, tenang. Saibo bunga rasa yen mulih bekal tak pondo ya, luar biasa cah iki tenan. Ora mantra-mantra cilikane dhisik terus. Wo, tata cilikane dhisik iki jan lahir cenger iki wireng rambute abang arang-arang. kok ireng kuning Kok iso kuning? Ireng mripate kuning rambutnya arang-arang jan kaya jenglot. Budui melahirkan jenglot. Nyatane saiki gedene ya ayu to. Iya. Estu Pak Bu, estu Mbak Santi niku cilikane iki lara kuning. Lah angger isuk jam 7 jam 8 nika digawa ning tengah latar dipepe. Dipepe denggon lincak ngono. Lah mbok iki lali dipepe nganti jam 4 sore. Lali leh ngentas. Lali ngentas. Kula dadi ireng. Hitam. Biyen asine putih. Nggih. Heeh. Ning nggih mboten napa-napa. Lali ngentas pemean ae.
Saiki untune dibehel barang. Nggih. Muni iup sik. Iup. Mboten kudu iup kok. Nyapa to jane kok untu dadi kawat barang iki lho. Ben cantik. Mbok cantike gumatung ning nggon untu. Lah niki kan sing niki kan miring to Pak Dalang. Oh, miring. Nggih. Carane diluruske Dibehel. dibehel. Nggih. Lara apa ora? Nggih sakit, awal-awal mah sakit. Heeh. Nanti akhir-akhir mah enggak. Oh. Kan udah terbiasa namanya juga mah pembiasaan gitu kan. Ya, Gen Z enggak tahu ya? Ah, udah tua. Enggak tahu. Udah Ngomong tua apa to berarti. jane? Ngomong apa jane? Mak compe iki sing ngeruh. Walah, oh iya. Bapak tua wisan. Santai, damai. Ora apa-apa wis. Nah, los e, Nduk. Los. Wis sak omah paling boros dhewe ya kuwi, Tru. Wah, ngono. Oh. Angger teko kok sekolahan ngono, sangu. Ya, jajan. Wis ora apa-apa wedok dhewe kok. Los wae, Nduk ya. Nggih. Heeh. Ya, arep nembang iki dipacuke ya. Nggih. Karo gamelan Bali ya. Oke, siap. Ning disuketi lho. Disuketi cara Bali lho ya. Oke. Oke, siap? Siap. Oke, ya coba kaya ngapa. Kelinci ucul digarap gamelan Bali. Wah, ngono. Ya, coba. Diaturke, Truk. Diaturke ya. Ya, ayo, monggo pun aturaken lagune Kelinci Ucul oleh Mbak Rahesta Deka Chandra Dewi. Siswi SMP Simpon. Yuk.
bangga ya terus. Heeh. Ing atase bapak ibune dadi seniman seniwati nek duwe anak sing iso gelut, iso budaya, iso nyeni kaya ngono kuwi cara omong nandur kuwi ngunduh. Oh ngono. Heeh. Ya. Oh, gamelane kurang sak set lho iki. Ya, ya. Ya lumpuk-lumpuk neh kok. Gen Waroto. Oh ngono, Tru. Ya, yo nduk niken Salindri iki. Ya. Yang masih ditunggu oleh penggemar-penggemar yang sangat luar biasa. Lah iya, gara-gara kaya ngene sing mirsani aja akeh ya, Tru. Lah iya. Nek liya desa, liya nggon ngene iki ya ini gara-gara setengah telu wis entek. Ya, heeh. Lah iya. Nonton awake dhewe ora nonton Niken Salindri ya ora wong ngiras pantes tirakatan iku ngono ya ya support musik genduk Niken Salindri ya bledek saka Kediri ya. Latihan kapan tuh iso kompak men iki jane to. Caca kok cerdas-cerdas encan nggondas. Heeh lah ya. Nduk Niken. Halo Mbak. Sampean iki lek nang Jakarta semene, neng Bandung semene, lek nang Kalimantan semene, sampean khusus nang nggon Siwalan kene kok ora gelem ngarani iki sebabe apa? Halo nggih kados keluarga, Pak. Ngono ya. Nggih, soalnya nggih kula teng mriki niku pun setengah kali 3. Nggih sampun kathah lho, Pak. Ping kathah ya. Nggih sampun peng 10. Kok ping 10 lagi ping 4 kok. Arepe, Pak. Arepe ya. Kula ket alit lho, Pak, teng mriki. Apa iya? Nggih ket kula SD. SD wis rene? Nggih, sampun teng desa Siwalan tapi sing sebelah. Oh ngono. Nggih. Berarti wis ora kaget rene ya. Nggih. Saya karo Bunda Santi ya wis kaya ibu karo anak ya. Nggih, sampun peng 7. Heeh, lah. Luar biasa. Nek karo keluarga iki kaya ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, Pak. Lek golek duit ki karo wong liya, nek karo keluarga dhewe iki wis los pokoke ya. Nggih, Pak. Heeh. Ya gak los-los nemen, Pak, tapi, Pak. Gak los-los nemen. Wong yo adoh kok ya Ken ya kene. Ning Mbak Santi pirsa kok ngerti kok paham. Nggih. Bunda kan tanpa harus dikasih tahu kan sudah mengikuti update zaman sekarang. Oh ngono. Iya, jadi sedikit banyak Bunda kan tahu, ndak harus tanya budgetnya berapa gitu loh. Oh iya. Ning kula nggih mboten saged ngarani pun nggih sak-sake ngoten mawon. Lah iya kaya ngono. Napa malih lek dalange jenengan wis sak-sake kula, Pak. Temonge. Dalange aku ya gone DLI ya. Iya. Nah, wis kaya keluarga ya. Kita akan sering ketemu di bulan Agustus ini loh. Oh. Gitu ya. Biar semakin dekat. Oh ya dekat kali jenengan nggih, Pak. Aku. Amin. Ya ngaturke bawa apa ya, Oh niki bawa ta, Pak? Oh iya no, kan ketok aslimu kan sore orang sempat bawa awak. Ya. Ibu-ibu Dron. Ibu-ibu sing paring mirsani cek pirang-pirang. Aku manut. Nah, dibawani ya kena ora ya kena nembang apa iki? Ndasa nyuwun pirsa karo Mbak Santi. Napa Mbak Santi lagune ngono. Monggo, Bunda. Apa? Ada permintaan apa? Biasanya Banyuwangenan senengane Mbak Santi. Apa aja katanya? Napa Bunda? Nah. Apa aja? Apa aja? Nah. Biasanya aja. senengane Mbak Santi aku ngerti Banyuwangenan. Banyuwangenan. Gerajakan Banyuwangi ke lho. Nah. Manut ya. lho. Manut ya. Nah, ya. Jasa dibawa di sini. Mambyat mayong ngono kae lho. Oh ndak mau apa? Oh ndak mau. Oh jenengane kemeruh, Pak. Mboten Bunda mboten pengen niku. Apa? Toh tombok kangen, Pak. Oh tombok kangen oke siap. Heeh. Nah, dan tahun kepungkur kae nyuwune kuwi kok. Tak kira lek seneng. Tombok kangen iki mboten damel bawa lho, Bunda. Mboten nganggo bawa, mboten napa-napa. Oh mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa, tombok kangen ya. Nah, ya coba. Nah, Ken Salindri. Nek ora kleru terus engko tanggal piro nek tanggal 26 ning Kediri, terus 29 ning nggon endi kae? Petrokimia Gresik. Oh, ngono. 30 engko ning 31 ning Trenggalek Rasido batal. Rasido.
Ya. Tombo kangen ya. Gamelan plus musik ya. Makasih Mas Coro anu sapa Tato. Nah, kami kleru musik wetan lah ya. Ya, jalan. Iki sing kasar. Niki Sing kasar. kasar, sing halus apa? Arep ngaturke apa? Sing halus napa nggih? Apa? Manut pun kula, Pak. Sampeyan biyen kelingan ora? Nalika sampeyan jek kelas 5 SD terus Jendra kelas 1 kelas 6 apa piye sampeyan jarake ning Nganjuk jek kelingan ora? Nggih kelingan. Kelingan iki saya ini. Mas ya? Jendra niku to lenggah teng kene. Ning nggon gender. Nggih teng gender. Saya wedi-wedi piye no karo. Nggih, jaman riyen kan Mas Jendra tasik putih. Hah? Saiki ya wis ya putih Lah iya. sebagian. Ayo Ndra, kene nah. Kowe ngerti dodeke wah jan kaya pemain bal-balan ya. Ayo Ndra. Nah, sing wayang awan mau. Bawa. Ayo Pak, anu kene. Mas Indra. Nah, supati musik Mas. Ayo Mas. Ayo. Nah. Anae barep butuhi ya. Jendra Yudhistira Putra. Ayo. Dlodor semono gedine iki kan. Lah petul lagi iki ta? Den. Ora. Nggih mboten to, Pak. Kapan? Lah pas teng griya lek nggih petukan terus. Oh iya Ding. Sing jarake Mas Jendra. Pewe katokan cendak Pak Ora apa-apa. Nonton. Ya dilarotne nganti kan kene. Aja. Sik wae nyileh. Oh ngerti. Anu selendang Bu, selendang. Iki. Enggak apa. Nggih entike bebetan ngisore ben sopan. Pun kula pian. Iki isinan nek jago iki kan. Lah ngono. Isinan karo cah wedok isinan kaya aku. Wis ora asa ora Lah, wes, apa-apa. ngono wae. Ngono wae ora apa-apa. Ya. Ngapunten lho Pak niki. Ngapa? Kula nyusul ngambil mobil nggih. Wah. Nyetir dhewe to ngomong. Nyetir. Ora apa-apa. Kae tak tukok ning nggo kowe kok. Wis siapno. Nah. Tapi rong desim to? Heeh. Iya toh? Kayak kita omong ning kene ben engko mulai ditangkep polisi. Ora ico. Aja anake aku bar ketangkep bengi kok. Jangkrik aku yang ngono. Arep golek mangan iki dompet iki ning omah lah kok dienggokne karo polisi. Surat-surat mana? Tadi surat nikah ra gelem lah. Ayo Mas Hendra. Ayo, nembang apa? Sekarang duduk di bangku. Lho, nah di bangku SMA kelas 3 di SMKI. Oh iya iya. Ini kan kelas loro ya? Nggih, kula kelas Loro SMA. Saat di setahun kok. Ya, anu bang apa? Ojo plolak-plolo. Bawa. Bawa napa, Pak? Sakarepmu, saisamu. Musik nutukne terus niken. Kula nggih nyuwun ngapunten dhumateng sedaya masyarakat wonten ing Siwalan. Dengan kala mau kula sowanaken siang Mas Jendra Yudhistira Putra tasih tarap sinau, tasih tarap belajar yen wonten kekiranganipun. Ngono ya, Tru? Ya, Ya, arep bawa apa? Arep nembang duet sakarepmu. Ya. Nah, kandang apa? Apa? Napa nggih? Bajing loncat. Bisa apa? Nah. Ayo. Buka tok mboten apa. Buka tok ora poso kok buka. Buka ki pas poso kae. Gegarane wong akram. Gegarane wong akrami. Oh, berarti anu welok barang. Nggih. Kok nyanyi gegarane wong akrami salah pengen rabi apa piye? Lha mbok apale ngene iku, Pak. Oh iya. Pripun melih? Lah pacarmu ra mau jak. Dalem? Pacarmu ra mau jak. Tidak boleh. Engko ngerti sampean duet karo aku engko pacarmu nesu. Profesional. Datang, ayo mau ayo. Sembilan. Gegarane wong akrami Ya. tutu pondok
dudu rupa Karo disawang to, niken karo disawang. Lah golek pacare sing gedhe-gedhe ngene iki, pacar kok tipis so triplek. Oh, alhamdulillah, awakmu gedhemu semono kok. Pacare kok cilik tuwipis jan. Lah ya kok tukaran mau keplekne. Hati. Lah iya. Mbok selerane kaya bapakmu ngene gedhe-gedhe ngono kuwi. carane mami serane sampean ya padha Padha apa? cilik. Hah? Oh, dia nanti sing cilik terus ya. Ya tahu rasa cekakan cangkem iki. Oh, Ya iya mel. Lah rumah sana mboke masmu kae. nggih deng ya. Heeh. Ya. Among ati pawi tane lup Luput, iso laplup. Luput laplup. iya pak luput pisan apa kena pisan yen gampang luwe gampang nyapa Lampu era mau rumah saku renek belum blas. kokonan Sikut wae renek belum. nangel Sama yo tau ngantem wong, Mas. wah mboten nate ya Nggar ya mboten nate Mau ngantem no paling wis mlebu rumah sakit to paling Mas. wah Langsung nih ICU. napa niku ICU Pak Tuh, ICU ya, Ruk. ICU rumah sakit. ICU. tak kira singkatannya enten Ora. ICU Emergency. terus apa angel ka langkung Mas nek mau pacare sampean nesu ngono wi, sampean kudu piye membujuknya dengan cara apa? ngejar nih Coba wong cuek kok kuwi kan. Pacare nesu HP-ne malah dipateni kok. Gen ra telepon ngono ya. Padha aku. so Ya. tan kena ti numbas arata Suaramu ki wis pas karo laras, mung kurang power. Ngerti power? napa niku Lho. Kurang lemu. semene kurang lemu bahas nani buduwe mengke Kurang power ki tegese kurang hentakan. Oh, nah ngono kuwi banter jene powere metu. oh iso Bisa ya. Iya ya. Mulai suluk ki mikir diakep. nyetrum ya Pak Nyetrum to. sak-sak nyetrum Wah iya. Hak nembang apa dibaca kaya apa? Manis apa ora? manis cek Ah. kaya manjan manis Ah. Bisa ta? abani tapi nggih Pak Oh iya, maca ya, maca. Nah, ya. notasi nih Bu Oh. Sair. kan apa syair cakepan Heeh, ya. lirik Lirik. apa Heeh. Kowe mau bar latihan apa? Ya ini lagi tekan gini. Opening pembukaan Oh. buat besok tanggal 2 sama tanggal 10 sama tanggal 13 Weh, kok laris men to le kowe? oh iya no Kasumartan nyel Apa? Kasumartan Kasumartane apa? wah jangan betul ngerti tapi betul sah Aku cah tuwek le. jaranan Pak Jaranan. Nah, ya. Ya. Yo manis coba. Nah. Ayo, seragenan genti ya. Nah, ayo Mas Guru.
Wicaksono bilang kenceng, terima kasih. Ningkring terus. Manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis Mas Ngadino yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa rontoke jantungku Ganteng mas sampean tambah ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem kang salit mas namine kampol ngalor kidul sampean gawane gandul Mambani anuke ronce ronce amati aku tresno karo kowe Neng Surabaya aku ngerti sampeyan senenge gudang aduh dek kulane Jawa seratus dasare prasaja memang lidah mas tidak baratulah pandai bersilat dengan ronce-ronce setengah mati aku tresno karo kowe Pekangin mas neng Surabaya aku ngerti sampeyan senenge gudang sadote mulane Jawa sliramu cah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak baratulah pandai bersilat di kuasa ewang oh Terima kasih Mas Cendra. Semoga sehat selalu. Amin. Panjang Jenengan umurnya. nggih jenengan juga nggih pun nggih Pak nggih ya matur nuwun Pak sama-sama lah nyopir hati-hati ora usah banter-banter kan disusul karo Nduk Sepia karo Nduk Tata Mbak Santi wi pecinta bocah-bocah sing bertalenta oh ngene ya Truk ya iki ana titipan saka Mas Tarno Tania Jaya sing asli Mojogedang ning manggone ning Jakarta ora iso mulih ngono iki titip kanggo Nduk Sepia 200.000 gen diaturke karo Butuwi kuwi paringno titipan saka Mbak anu Mas Tarno Tania Jaya iki Mbak Santi nyuwun lagune Bajing Loncat ki Nduk Bajing loncat Pak. iki Bajing Loncat musik Jaipong Mbak Tata karo ya Jaipong joget lho sing disuwun Bajing Loncat saking Mbak Santi saged ta Jaipongnya Saged, aji Bajing. pengawuran ya Pak. Aji pengawuran. Oh ora apa-apa, sepenting Jaipong. Anu Nduk, Sepia saged nembange Bajing Loncat ngono. Dereng sakit Pak. Dereng saged. Oh nggih. Sing saged napa dijoli napa? Sing joget anu ya, sing nembang sing tuwek. Ya iki joget kabeh. Ya. Ya, coba kaya ngapa? Mergo pamrih penyanyi Mbak Santi. Ya. Ngono ya, Truk. Lho, ya. Piye, Nduk?
sing slendro. Ya. Men sing cilik-cilik men joget. Nah, ya semampune, semampune. Ya. Sing slendro apa sing pelok? Slendro ya. Oke, ya. Jaipongan. Ya. Coba kaya apa? Mbak Sepe saged mboten? Yo, coba Mbak Santi menika kula aturaken pamundhutipun. Nah, nggih gong terus. Ya. Lho niki kan yo selak balik ngetan maneh tanggapan meneh ya. Awake dhewe geser ning anjuk. Wah ya. Ya. Coba yo bajing loncat. Menjane Mbak Santi sing ke Pareng Nyuwun Lagon. Ya. Yuk, kaya apa? Dados. Bajing ya. Happy